Assalamualaikum bose, Legoang baru saja pulang dari pasar. Ini untuk persiapan hari ini. Wis tak persiapno tadi saya itu tani jam subuh. Belanjaan apa saja ini. Wah, bose ngarit. Loh, bisa peteng. Belanjanya hari ini banyak sekali. Aduh, bahaya. Antara lain di pepaya. Ini sih, ndi yo ada aku yo. Oke ini sih, pepaya itu gembuk. Iki. Pembisanya apa ulo di sini. Di sini melon 15.000 untuk piro urung tak hitung. Nah ini kata hitung iki. Berarti apa kita? Aku sekali belanja niki akeh iki ya utang. Aku cuma utang karo Kang Man, Kang Man lu. Waduh, coba gimana kau gini Aris gimana? Wah semongko nanasnya gak usah gagal. Nanasnya hanya 4 biji saja. Ini timun. Wadah. 10.000 murah toh. Ini Kang Man 10.000 liane aku ora oleh. Hari ini timun rodok banyak sekali di semongko. Tuh sih apa guys tak bisa ini semongko. Semongko larang iki kok. Iki ya semangka lagi. Satu. Tak mantelung. Papat. Guys. Wes tak hitungin kos ae. Mumpung enak dagangan murah ini. Aduh gembuk naik dapur. Wah rugi aku. Ya gak rugi. Biasa betul pasar. Kisah ini. Untuk piro iki mang yo. Iki mang utang kok. Utang karo Kekman. Iki mang semongko kon ijo Aris. Tung iki mang sing rusak piro sing apik piro aku mang karo baku yo manut aja. Waduh Kekman. Rusak siji kek, rusak. Ampun. Aduh. Memang 1.3.000. 1.3.000 saya tadi membawa pirot. Nah, hitung sih. Siji, loro, telu, papat, limo, enam, pitu, wolu, songo, 10. Siji, loro, telu, papat, limo, enam, pitu, wolu, songo, 10.
20 siji 3.060.000 ngene kek mandi tak duit 20 anu kek tak gawani kabeh kek nek tak dadekno sik ya engko nek wis payu ngolah kek kakek iyalah gampang kakakku gampang wis lengganan iki 30.000 terus iki no koan itu mah siji loro telu papat limo pitu wolu 16 siji wolu 16 17 iki sekilo ki 6.000 iki sekilo ki tadi sekilo ben siji loro telu papat limo iki sak apik-apik blimbi ora kon tuku dikeki kok tuku yo tuku KTC mau 5.000 loro iki nanase 4.000 stok. Aris mang aku belanja 30 ditambah ngene kekman piro ya mang 30 swidak yo kekman nang go swidak sek di utang 40 terusan apa memang melon 15.000 75.000 lho untuk sak mini 75.000 wis sampai konggone kekman piringe tak anune sik tak persiapne dulu semoga dagangan hari ini yo wis asale duit dadi duit wis tak irisane tak ocane lho sak peteng jero sak turu besok nanti emang bingung aku bisa ngaku-ngaku nih gak mana ini bisa tunggu terapi ya tapi nggak cumi tuh memang tadi tangi jam berapa itu subuh tangi nanti esok terus lagi turun gimana untuk gas entok nih jadi ini sedang itu rok nongol nih gitu ngecewa tang us dirasani baik kok tang ngomong cuman kok pengen tak gimana maksudnya ini gak bayi-bayi dotan gitu loh
Beli sapa? Beliau kok Yo, brewah tak perlu. Ayo nek. Ya brewah murah iki. Murah brewah melone. Yo nggawa masak. Melon kuning brewah. Melon kuning iki sing anu yo brewah niki. Asale disilang ambek melon kontong. Nanas iki ora gelem kuning. Nanas iki matangnya 4.000 rupiah. Nanas iki jarang ada wong matang iki nanas tuh. Kurban ora ana wong iki rata-rata iki ora. Jarang sembelih. Hari ini jarang sembelih. Ekonomi masyarakat iki rata-rata do kesulitan goro-goro MBG. lah wis gak sama. Biasanya iki gak mbok anu matang lho. Pencut. Piro sapi mang tuku? Aku sih saat ini ya ono 2.000 untuk telur. Kok sapi ya ini ya ana kok aku budal ning pasar kok mosok ora didoli. Saat ini wis ning omah. Aku nanti ya jangan ke ngerti aku besok sore ke masak nyambel ndok karo dadar ndok karo Ya wong enek lapis kok tuh dadar ndok iki. ora tedas kok wong kaya karet ngatos kok kon. Ya tegese dipiekno. Lapis tak kan bumbu rasane nek legit. Enak. Terus lapis apa gak mang? Enak. Aku sing oseng-oseng hasilnya. Kok kayu kok. Ini makan mati. Bukan. Yo pas kasih. Muka saya akan pasang ini. Aku ya perodo. Tapi ngetok motor ketutupan gebabmu. Terus awan atau ya wis gak iso. Tutup. Ini nanasnya 4.000 tak belah menjadi 8. Satu irisnya 1.000. Aku bilang itu uang 1.000. Berarti baru 4.000. Lo krungu bae ngomong kok melek. Aduh plero si cuprise ya. Apa lho? Dan sarapan? Ahmad. Sarapan. Oh. Itu pemirsa udah bangun. Aduh situ. Listrik buteko listrik Wah kok meneng ae les can jembloke biasane kok ngoceh ae kaya betet. Sing ngantuk kebengi tusuk numpake. Oh, pipine
kok koyo bak pawet cah. Cah nanas. Nanas anyar iki. Emang itu bengkoang. Bakul buah ngene iki bakul rujak dekat sekali ning Indonesia. Kok iso. Kata-kata banyak yang berbuah. Oh. Masih mripate lho rantai. Mripate lewat. Oh, cintanya kok yo meneng ae, betete gak ngoceh yo. Mana buku papat 16. Ini tanggal piro kok? Tanggal loro. Tanggal tua. Tanggal loro ki tanggal tua. Tanggal 6 ya. Mau bayaran wong-wong niku tanggal iki. Iki biasa lagi panen jagung. Hari ya. Jagung nimbaun iki akeh panenan jagung iki akeh gawean. Wong desa-desa iki go sojak jagung sak Berapa? 12.000. Lumayan. Akeh tak ngene gawean gede kasih baru tadi 5. Oh, fotone dikei nanas. Alah kok nginget nopo ae kuwi. Oh, cintanya. Ndak yo ira. Lah wong dijak syuting ketika bare kapan ngarep. Oh, cintanya. Bengkoane cilik-cilik. Iki cek loro. Rusek ngocek bengkoan niku. Bengkoan niku kudune nek anyar gak legi. Bengkoane kudu nginep iki warnane iki wis iki malah legi. Warnane sing kulite sing isek jreng ngono ki wong kaya telo. Kadar gulanya belum turun. Bengkoan niku kena nggo penyakit lara asam lambung parah. Carane piye tak dono carane? Carane bengkoan itu dikupas, setelah dikupas diparut. Nek wis diparut, diperes, dipek santene didul. Setelah itu campur sedikit dengan madu murni. Iku diombe. Langsung wae. Langsung sembuh total itu. Aku kan ning dalan niku ya. Ada seorang yang mengalami sakit lambung, yaitu asam lambung akut wong tuwek ngono kuwi. Golek bengkoan aku. Bonggo apa Mbah bengkoan? Nggo tombol iki mandi le. Nggo tombo weteng, kok asam lambung kok weteng loro. Lah kok apakno Mbah? Iki engko le diparut. Terus dipek duduhe dikai banyu. Ya diparut dikai banyu lah. Wis sithik metu karo banyu anget apa karo banyu panas. Iku dicampur madu. Mandi le aku ngene iki tak kaya ngene iki ae. Langsung mari. Anjane karakter bengkoan tanah.
Oh, jemboke kok meneng wae yo. Ulung ngoceh neh yo. Salapan apa ulung yang baik gak kebubuhe. Oh, cintanya. Ngoceh iso tak barni sik. Ojane tak barni sik. Walah. Jemboke nyaplut, Mbah. Lah. Oh, ini sudah tak persiapkan. Sebentar lagi akan ready rujak goang. Rujak wis. Iki tak anune sik. Tolu kentung kalau sekolah pinjem karangan peterok bagus golek sandang pangan. Bismillahirrahmanirrahim. Niki dereng rampung. Pagi hari ini yang dibawa oleh Mbah Goang, ono jambu, ono kesemek kalau kesemek kayak buah kesemek enak kayak lagi, ono belimbing, ono timun, ono semongko lho, kaengko melon, nanas, serta katese kayak urung tak sekusi, ya. Tak sekusinya dulu wes iki separuh urung rampung tak japangane bismillahirrahmanirrahim tolu kentung kalunga sekolah minjem karangan putar tetep bagus golek sandang pangan ulo lanang padha nyimpang kula kita padha ndok sing tuku padha kemroyok pujo pacopu semprong bolong buntal pinjal tumane asu rondo ompong melu wong rondo ayu melu aku nanging sing lemu ginuk koyok gajah duduk sing tobrut sing ginuk serela abadi ya kapit kopat barang ketebes saben sebuah turun kekang kawat di ada padha tangi tapi cetu wae sampeyan nyukupi sak pendinane bakul rujak edan wedokan paling penak tak nerusno gawean ya niki tak nerusno gawean arek saidik bro muga laris